Kawan ra entuk guyu kowe. Sapa Cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah Citraksi ta. Kae Pyai Ndlingo lho. Pundi niku ta? Pyai Ndlingo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndlingo mangunan ya to. Jatimulya mbiyen kuwi gayane seneng nonton gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Apa ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, golek iki gunake ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok menira